keluarga besar 1922 asik. Juragan Neno aneka permen. Neno aneka permen maksud e monggo. Monggo Mas Utik, Mas Mus. Tarbi ngapunten. Monggo Mas Utik, ayo de. Monggo. Monggo Mas Bro. Rencangi Mas Mus. Pundenku bos kerupuk. Koyong ini lelakonku bibar niki digarap lali janjine Mas. Iya. Koyong ini lelakonku.
Janjani kowe nang